Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Les nek sih les kok. Nek ini sih. Nek ini usah to ben wong bebas take ben Mbah Mudin kok. Nyapa to. Ngeri-ngeri kok nyantai nek kene lho kok. Iya. Gak enak sama kawan-kawan teman-teman. Ngono ae. Iki apa iki? Tanamu lha apa? Yo gak enak karo kawan-kawan teman-teman. Iya kok sik to. Kok sik to. Iki selamatan tujuan. Wajar. Lah kok udah kewakir les. Village kosok. Kosok to les kok. Lho. Nek kene lho wi AI kok kok angka ikut wi angka ikut iki kene. Ben wong-wong tuwek-tuwek kabeh sing mlebu. Madepe kleru lho. Montore. Mergana wi ganggo kopiah ngono lho. Iya nek jane. Piye sesuk mulai? Besok pulang. Iya. Iya sih. Mbok sangoni. Sangoni lengan nih. Disangon ilangan bos. Les celonone lho gosek to les. Les celonamu gak ono sik. Cintahe turun ya. Lah ulo lot. Lot celonane delot. Ulot. Ya. Les. Les. Beles. Kita beles cah. Edan piye pecah ke lho. Kok kesungsung. Gak enak karo teman-teman. Apa namanya nyapa teman-teman nyapa to. Kosek kosok. Ngenteni. Aduh malah jero gak gelek. Bajingan iki sih. Nah, njero. Njobo. Kita beles ke susu. Kudu ngomong kelasane urung anu ya to. Urung metu kok. Ya semua dilanjut nah lur. Gitu lho sih piye? Iya. Lah piye to kok iya. Enggak apa-apa. Loh, balik. Bandel. Urung gak iki ngenteni Mbak usik. Ya, masih di kelasan. Kelasan di kelasan. Bu. Bos. Mbah Mudin teko lho, Bos. Mbah Mudin teko. Ya ngono lho, kok. Dikek lor kabeh iki maksud piye to kok sok. Sok lor dorang iki. Ya kok bos. Iki kene les ya. Lu les liwat ning ndi kene ae kok. Bos. Jero kono lho. Kowe nang jero. Kene kene Yang jero kowe. Mau Aku kene seneng kene. les sing adem le. Anak-anak saya. Les sing adem le. Kan pemain pisan kas. Moh. Jebra les. Aman Pandi. Pandi. Ini kene. Sowo. TNI bos, opini. TNI gambar apa iki? AL piye iki? Saya neng guri, Kancamu. 7 hari Ipin ikut tahlil keren. Oke. Dan muji keren. Oke bos. Piye les? Kok toh? Coba saya atur. Piye? Coba saya iki. Iya ra apa-apa. Iki adis ora les? Hah? Adis ora? Mandi. Oh mandi, makasih. Aman. Aman Oh bos. tidurnya guri toh. Nah, kalau bos iki ora Samsung kono wae bos. Itu lis. Santai ya. Bos. Celanamu piye? Lis. Apa? Ojo aku cah liyane Sopo iki? Ora kok iki. Banyune lho, banyune. Banyune lis. Kita lilan bos.
Pitung dinane yang ya. Pitung dinane. Ah gujang-guji to les ini. Wah, ngaco tuh. Ngaco ke piye to les maksudmu lho. Aja ngaco pin. Les Apa? kowe ganggu kopiah. Ora, kan Carry. Carry deh. Iya. Lah doyo ki apa berngono doyo. Nah. Bebas. ini ngombe bayu-bayu ra. Ya. Pari bos, Klaten. Klaten bos pari. Tujuh. Mental turun. Yo. Apa buat rono lho. Tak buat nang Pasuruan. Sampai beles. Kendu. Masa Pasuruan wis. Iya, kita kendu. Kuwi lho, Dari Surabaya ya? ya klaim ujak lho. Kediri kuwi kok Surabaya. Kediri bos. Les jeneng ngelak les. Les jeneng ngelak les. Ini bisa kayak kawane. Iya les. Pipi to les maksudmu. Lah piye to maksudmu? Les piye to karepmu? Sudah. Terus beli ki cepatnya akeh. Akeh Kuwi kok mantu to les ini iki. Maksudmu piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalillah ala ni'matillah la haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqatin jariyatin awlim min yawmin kawamin awahin syai'in dari Muhammad. Padang bapak perutan dan seluruh mahasiswa sebisa jalankan kalimatipun nabi sahabat pun sedaya lan seseripun maturaken matur sangat karawan panjenengan sedaya aku bumi kalian garis dua syabi tahlil mugi wonten panjenenganipun maturaken pangaruhipun Mosok les wis arep mangan. Wis mulai. Piye to? Nek dumbe ra aku aneh. Lho, kowe kuwi kok sok weh mambu. Mambu. Copot tapi. Mambu lho, Bos. Mambu lho. Kok mambu lho? Maksudmu piye to? Kowe kan nyeloki Pak Adi ke piye to? Nyelok Pak Adi ke piye to? Aji sebelah to. Iya. Mulai. Anjay. Lah malah jebul. Ora percaya. Lis, dah lis. Lis, dah. Iya. Dah lho, lis. Salam merdeka, Mas. Lis. Dah. Udah dikangi kok. Siapa? Kowe lho. Engko to. Mulai. Dah lho. Suara masuk. Udah tuh. Lis. Bila syukur blok. Engko siahene. Lah piye to iki? Gentenan ben ora usah kesusu. Bagian. Ora ngono, kowe ki maksud nyeluki Pak Adi ki piye to? Pak Adi kan ketua suku Bajing Loncat. Iya. Ning ndi? Jadi arep nikahan sasi songo tanggal 2. Mosok. Iya. Oh, kok Bojonegoro Bos. Tim Bojonegoro. Oh, Bojonegoro. Iya. Piye? Lagi ae wis ngono lur ya, Dari Pak. Surabaya. Asal 5 apa?